Al-Fatihah, untuk pilihan nasional di Rojin. Bismillah. قال قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين وقال تعالى ولا تكونوا كالذين اوتوا <الفرات> <سكين> الكتاب <الفرنت> من قبل وطال عليهم الامد fatala alaihimul amat faqasat qulubuhum wa qala taala la dawu sapa gusti allah taala dewehe walan lan aja ana Sapa wong-wong kang padha iman. Sopo aladina al amanu. Kalladina iku kaya wong-wong utul kitab kang diparingi kitab. Songko wong-wong Yahudi, Nasrani. min qablu sangka sadurunge fatala mung kadawa tegese suae alaihim ing atase alladzi kitab al amatu apa mangsa mongso antaraning dheweke lan nabine fakats mongko dadi atos kulubum apa pira-pira atine alladzina utul kitab surat al-hadid dadi <coughs> nang titrangake wong-wong mukmin apa urung urung perak mangsane wong-wong momen kidah khusuk antah sya'aku lubuhum didikrillahi wa manazala haq apa urung tekan mangsane wong mu'min kita khusyuk eling marang gusti Allah lan perkara-perkara kang hak sing lan aja kaya wong-wong dhisik-dhisik sing wis diparingi kitab Sopo wong Yahudi Nasrani wong-wong dhisik-dhisik sing diparingi kitab sabadane suwe ditinggalake nabi nabine aliko nah, sanon nabine ngikuti nabine yen ngikuti tapi sak badane ditinggalke suwe ditinggalke nabine kuwi atine dadi atos tegese maksute atine atos dadi condong ning nggone kehidupan dunia menggo ninggalake syariat ajareat tuntunan-tuntunan sing digawa dening nabine kasebut atos atine ninggalake syariate nabi-nabine la wong-wong mukmin ku wo ojo ngono sabaré ditinggalna nabine wis suwe wektune. Toso ninggalna syariat. Kaya wong-wong sing disik disik aja kaya ngono. Ono. Wis ana ono wis suwe adoh mangsane karo nabine. Ya kudu tetep tetep iman nglakoni syariat. <tuh> sing diajarake Kanjeng Nabi di wong-wong ben ya kudu tetep kaya mengkono. Di syariat kebagusan-kebagusan sing wis dilakoni nang no mangsane Kanjeng Nabi, mleki babe bab muhafadhah ala ma ta'dhuminal khairi. Di kebagusan kebagusan sing wis dibiasake iki dijogo di syariat ya kudu dijogo aja kaya umat-umat sing dhisik waqala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah taala famara'uha haq qari ayati al hadid iki wis ayat iki wis ana nang no ngarep pep bab muhafadhah alal amal kitabmu kitabmu kum nawa 10 siji menawa halamane Fama ra'auha haqqa ri'ayatiha Di surat Al-Hadid Mehpol Fama ra'auha Mongko ora podong reksa Sopo wong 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 ahli kitab Aladina utul kitab mau ha ing karohiban ha krucuene nggone rohbaniah makhluk sadurunge ana ana lafal rohbaniah wa rohbania dan ibda'u ma katabna 'alaihim illa fitgha illa fitgha ridwanillahi famarauha haqqi ayatiha sifat al Fa amanu alladheena aamanu minhum ajrahum wa katsirum minhum fasiquun Ora padha ngrekso sapa alladheena aam alladheena utul kitab wong-wong sing diparingi kitab ngrekso ha ing rahbaniyah qari'ayatiha kawajatané ngreksa utawa jaga roh baniah roh baniah kuwi apa kerohiban tegesé diterangna nang dawuh sadurungé wong-wong ahlul kitab kuwi ana sing gawe kerohiban ke model sing ora diperintahake dening Gusti Allah. Ata pun te makata binaha alaihim. Gusti Allah ora majibake kuwi, ning dheweke netepno awake nglakoni kuwi. Tujuane ibtigha aridwanillah, golek ridane Gusti Allah. Diawai di awake diwajibno nglakoni tujuane golek ridane Allah. Ning dheweke ora bisa ngrekso ora bisa njaga iki. Sing dilakoni apa? Krahiban sing dimaksud ninggalake keramean, kesenengan donya. Urip nang kuwo-kuwo nang no alas ninggalake wong wedok sing ora rabi barang maksude ya ngibadah nyebarke agamane Gusti Allah ngono terus-menerus iki ning dening wis wajib no awake eh, ning ora bisa ngrakoni ora bisa njogo sing temenanan. <tuh> Nek sing bisa njogo disebut alladzina amanu wong ahli kitab sing do iman. Lah oleh ganjaran. Diganjar <tuh> dening Gusti Allah. amanu minhum ajrahum oleh ganjaran. Neng aki-aki e do fasek wa rum minhum fasikun aki-aki e do do fasik do ora bisa jaga iki critane critane Bani Israel sabadane ditinggalake Nabi Isa alaihi salam. Tinggal ke Nabi Isa. Iku mulai mengalami perpecahan-perpecahan. Mulai ono fitnah sing gede. Nalika zaman Nabi Isa, Bani Israel kuyo ikuti Nabi Isa. Ajarannya nyembah marang Gusti Allah, nyuwijaake marang Gusti Allah. Orang model-model zaman -model. ini Nabi Isa. Yang sahabatnya Nabi Isa. Dijajah karo kerajaan Romawi. La rojo kuwi merubah kitab-kitab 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 beban -kitab, kitab -kitab Israel itu dirubah karo rojo yo mestine ini demi kekuasaan kabeh dipaksa kon ngikuti rojo ngikuti kitab-kitab sing wis dirubah. Ya semestine raja ya demi kekuasaan supaya iso berkuasa. Di sing isine tentang kekuasaan raja sing bangsa dunya ya dilangi digenti. Oh, digenti. Dihabis, diganti. Oh, Dihapus diganti, dihapus diganti. Rening diganti. Masyarakat zaman itu yo macam-macam mulai ada perpecahan yang gede ya zaman kuih tidak ada yang mengikuti ada yang orang gelap mengikuti dipaksa ora gelem mengikuti tentang ya dipatah ini oh, model kerajaan zaman bian <tuh> tentang ya dipatehne. Mula nyocoki Da Wanjeeng Nabi marang Ibnu Mas'ud, ya Ibnu Mas'ud. Ikhtalafa mankana qibla kum. Wong-wong sing sadurunge kuwe iki wis berpecah. Sing dimaksud wong Yahudi, wong Nasrani, minal Yahudnya. ala ikhda berpecah dadi pitung puluh siji fanaja minhum salasa sing selamat mung telung golongan diperpecah ala ikhda wa pitung puluh siji firkoh. sing selamat mung telung firkoh. wahala wahala sairuhum saya sing sisanya rusak, cilokok kabeh, sisanya neraka kabeh, sing bisa selamat mung telu sapa telu iku telu iki nek digandhengno karo kaum iki sabadane ditinggalke nabi Musa Nabi Isa alaihissalam sampai ditinggal oleh Nabi Isa ngasih mangsa sekitar 300 tahun. Jadi mulai neonopaksaan menopaksaan kon ngikuti penguasa terusnya si rojo, sing sengerubah ajaran-ajaran itu mau. Iki wabih sebagian besar masyarakat ngikuti ajarannya rojo, yang merubah kitabnya. Sebagian besar senajan itu ya berpecah macam-macam, intinya intine sebagian besar ngikuti. Karena kelompok-kelompok Macem telu macam telu sing jebut no naja selamamet sing pertama kelompok sing duweni kekuatan singlah mana atau duweni kekuatan Hai Di diperint ke kon ngikuti rajane ora gelemmong dia duwe kekuatan nek nah, diperangi yo ya nglawan wong duwe kekuatan. Dadi nglawan berontak karo rajane. Ya terjadi peperangan wong duwe kekuatan. Ning akhire musuh kerajaan yo ya tetep kalah. Tentara luweh akeh. Senjatane lengkap. Tetep kalah. Nah, kalah jadi patah ini warna jadi no, tawanan no, itu kalah kalau lah ragam nganut patah ini pateni nganut patah ini entah dia entah ini golongan pertama yang selamat jadi yang selamat itu di patah ini selamat itu mereka di patah ini no mempertahankan keimanan mempertahankan ajarannya nabi ini mereka termasuk golongan yang selamat golongan telu sing selamat. Sing kedua orang dua ini kekuatan ini juga orang gelam nganut orang dua kekuatan orang gelam nganut orang gelam nganut tetap netepi ajarannya tetap kumpul wong akeh manggonok kota. Pertama kali ya aman-aman baik. Aman Cuk yusistik, dakwah, ngajak-ngajak, wong. Tadi orang-orang wani ngedeng, ora gelem manut, ini tetap tidak geleng manut, tetap iman melakoni syariat, tetap manggon kumpul wong akeh di kota. <tuh> Kawitannya ya aman-aman. Ini cak wisih dokonangan. penggawa-penggawa kerajaan. <coughs> Dumatur nengane raja. Niki saene niki penyakit niki nek dijarke. Nek nglakoni dhewe masalah, wong ngajak-ajak. Hm. Magere peng, pengikute kata, saya kuat, bro, takne. Niki dipejai mau le ponoh. Oh, akhire malu dipateni goleki diubek nang kota wong sanggerana ngerti krungu sing orang ngikuti raja pateni ado mati kabeh entek iki nomor loro, iki sing slamet nomor 2 dejeh siji <tuh> siji iki tetep nyekeli kenceng agamane syariat e Ini nongkota menjel, lungo kota, manggono anglas, nongku gunung, gunung, nong gunung-gunung, soranongkota, mangane esmangan hasil-hasil tani, nadur-nadur tiwi, te pangan-pangan tiwi, wae, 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 pangan-pangan diarani rohib, puno rohib, ini waroh baniatan ibtadawa, ini menyendiri, ini orang perintah, orang perintah ini nabi ini kan menggunung alas, pakane elek, makan saanan, singkasar kasar-kasar, yang dia memang menggunung alas kuih, sak keluarga ini Yo, kadang-kadang yo, tangga tangganya sing melu, yo melu. wis poke <coughs> aduh saka kota ora ku nguraja. Jaman biyen aduh-aduh ya ora bakal digoleki yo teng alas ngono bae aman. Nang kana ya ngibadah <coughs> netepi ajaranane. Asak mati. Lah iki sing isih urip sak anak turune kuwi iso urip. setengah saya tekan zaman ini jeng nabi bertahan nah, yang kelompok ketiga gin, itu. Sembenau, ini yang selamat itu bisa so bertahan lo disebut no nengon ayat waroh baniyatani ibtada'uha ini yang dimaksud ya wong ini, yang kelompok nomor telu ini ora gelem ngikuti ajaran-ajaran ini yang merubah kitab, merubah ajarannya, mau, cara gampangannya apa? Melarikan diri. Mempertahankan agama, melarikan diri. Ini mengalas-alas, ini menggunung-gunung, ini menggunung-gunung kuwa. <coughs> ini sengisih mengasetakan zamannya jeng Nabi. Kanong zaman ini jeng nabi, sing do iman kanong jeng nabi ya wong wong iki, wong Yahudi, Nasrani, sing kelompok iki, sing se do iman. Mula tidak wana fama ro'awa haqqa ri'ayatiya. Sahabat, sahabat yang jeng nabi takon nalikah ono ayat iki temurun. Sinten yang ngereksa roh baniyah, ini ku siintan. Fama roh auhe, <coughs> hak kori ayat jeng nabi ini. Jawa jeng nabi, manit taba'ani, wasoddha koni, sehingga ngereksa roh baniyah, ya uang-uang sehingga nganut aku, dan iman karo aku. ku wong-wong Yahudi, yang Nasrani, sing iman karo jeng Nabi, yaitu sing roh auha, dan sing selamat itu, kelompok ketiga sing selamat ya Saya kira serah ono, mengikut Jeng Nabi Dawe, ya sing ikuti aku, iku sing selamat, nah, orang ikuti ya berarti orang reksa nih, nih. orang roh orang termasuk selamat. Yang saya ini orang ikuti jeng Nabi, ya orang. Ya, uti nasroni sing ngikuti jeneng Nabi. Tegese <coughs> sing wis ndo iman. Kaya Kabul Ahbar. <coughs> sing ndo iman kuwi sing ndo selamat ngikuti <coughs> <jang> Nabi. <coughs> Dadi arep berpecah macam-macam, teluk kuwi sing selamat yaiku sing ngikuti jeneng Nabi, si sabana alladzi amanu minhum. te atul kitab sing iman <coughs> ning akeh-akehe do fasik <coughs> wa katsirum minhum fasikun nah iki la iki ana wong kuwi nek wajibake awake nglakone kaapian iku yo kudu ditetepe Di tetappe dijogo sing temenanan aja ngasek ora nek wong mukmin pamane wajibno awake nglakoni posok Senin Kamis maksude poso Senin Kamis kok dinadari selama hidup ya kudu mbok jaga kowe isa selawase karo Kamis ya poso nek ora ya ya dosa wong majib, wajibno nandar nadar ku Jadi no. ini wong-wong ahlul kitab ini itu wajib no e. lakoni roh keroh iban ini ku mau wajib no awae yang akas yang raison joko, mulia disebut Novasikun. fasikun. <coughs> nadar ya sedih-sedih ayah nadar posos di no unai Ah, tepi kan enteng kan? Selawase itu dia abot, angel. Wa Abdillah ibni Amr ibni Las, lan saking Abdillah bin Amr bin As, radhiyallahu anhu. Kala, Dawa Sopo Abdullah bin Amr bin As. Kau li Rasulullah, kau dawu dawi dah Rasulullah sapa Rasulullah. Sallallahu alaihi Wasallam. ya abdullahi. Wahai abdullah Abdullah bin Amr bin bin As latakun ampun, la takun aja ana no sira iku mithla fulanen kaya padane folan. sapa jenenge apa fulan <coughs> ora dicethakno jenenge Nabi dawuh maring Abdullah bin Amr Abdullah kowe ku ojo kaya folan. syah si'a si'a si ku soko poe wong de' si'a ngono lah oke ku ojo kaya, kaya si'a la nah, fulan kana yakumul kana ana sapa fulan yakumul laila yakumu iku jumeneng ibadah sapa fulan alailah ing dalam wayah bengi syufolan kene bengi kiamul ibadah. ngibadah fataroka mongko nuli ninggalake sopo sopo folan ninggalake kia melaili ing kiamul lel ngibadah wengi mutafakun ale <tuh> Kue ojo kaya Wolan pripun jeneng Nabi. Wolan niku dheweke nglakoni ngibadah wengi kiamulal. ibadah salat. Ning akhir-akhir kok ninggalno kiamulal. Wong nglakoni kaapikan kok ditinggalake. Aja ngono. ne isa nglakoni kaapikan iku ya ditetepi terus dijaga bibab muhaffadho. Bengi salat tahajud ya kuwi di, direksa, dijaga ya terus anggar bengi ya tahajud. Oke. <tuh> te ngono ngono kek apikan iku yo pancen ngono dijogo terus najan ku yo wajib ora wajib kan yo apik jaga terus <coughs> supaya iso jaga nek iso dadi kesenengan iso jaga nek wis ngrasakno nikmate kiamul lel oh kiyamulel nikmat ya Mate. Yo, kersano, Allah, isong, iso kraosana nikmateh. Ya kangen. Abot ninggalno. Supaya dikersakno Gusti Allah sewengi turu metet-tetet iso nglilir nganti esuk. subuh e kawanan Tilahi taala Allahu Akbar. Oh, <coughs> oke. Nah ngono ya. Sepanca niku kemurahan dening Gusti Allah. ketara wong koso mangan lagi nek jebet tas piring. Koso Ramadan lali mangan tas piring. Bar wareg glegekan lagek eling. Eh, aku kok sore lali. Ah iku jenenge diwenehi kemurahan dening Allah kenikmatan. Datal ya ora wong lali. Nek tas piring ya kena wong jane lali ya. Hedinge wis bar. Glegekan uh, Kalau tidak, pada kali ini. Lihatlah, ini sudah berlapar. Ini sudah berlapar. Lihatlah. Kalau apa-apa. Tidak batal, tidak ada yang berlari. Ini terus-menerus. kebagusan sing apa? Ya? Karena dawah khairul akmal adwa muha. Jadi pak bagus-bagus yang ngamal kuwi ya sing langgeng kuwi. Sing terus menerus dilakoni, tegese ora putus. Masalah sholat, malah ra sholat. Biar nek kok enom Ramadhan Ramadan ya poso. Saiki tak tau poso nek Ramadan. asane sibuk Oke. ku yo ya elek Babus tih babi Tribil KALAMI watala kotil waji interliko Ta iki kubab kesunatane bagusake omongan baguse kalam ngomong sing bagus ngomong sing bagus iku ngomong sing bi bagus-bagus you know? Hai ya kudu ngerti tujuane omongan Hai tujuane omongan iku aweh paham Hai jadi ngomong sing bagus iku ngomong sing mamake marang wong sing jejak omong Hai cekak tur mamake cethang lan cara nyampekne no, alus, oh ngono ora kasar. Nyampeane lu alus. Omongane ora terlalu panjang, cetha maha mahamake, ucapan sing bagus. Hmm um, ngono. Ora dilekno bahasa sing aneh-aneh. Kaya <tuh> profesor, doktor, kaya. Iku omongan Pokoknya anggir ngomong, si yang ngomong enggak paham. Kau elak, gitu. Kau apa? Ya enggak guna nih, ngomong. Kenapa ngomong, si yang tidak ngomong enggak paham? radio disetel aja enggak ngomong, si yang tidak paham kan? Ya, elak-elak. Tapi, ngomong apa? Bahasa ini keluar enak paham? Enggak. Ini percuma. pasti mareng ngomong oh ngono dadi mulang nerangno bahasane aneh-aneh sing di sing krungokno paham nek anen aneh-aneh aja aku paham ngono niku ya elek jenenge dadi sing <coughs> apik alus bahasane singkat lan cetha gampang dipaham Ini Bahasa basa iku delok sing di Tidak mengharapkan bahasa apa. Bahasa ini apa. Tidak <tuh> <Kee>. tahu. Seperti ini. Watolah kotil wajihi lan ajere wajah. Berarti ajar. Indal li, li ketemu. Ketemu kanca ketemu wong wajahe ajar, acir terlihat senyum. Wajah lo ora cangkeme ora lambene lo, wajahe terlihat senyum. Oh, ngono. Di wajahe ketok nyenengno ngono lo. Ora mesengot, ora sengot totot. Oh, ngono. Oh, melengos ora ngono.

lan ngasorna no sira nyendhekna no sira janah ha ka ing suwiwi ira suwiwi kopo iki suwi taura iki <laughs> majas iki artine sira dipadanne kaya manuk kaya pitik nono suwiwine nulo no <coughs> kok nyendhekke lil mukminina maring wong-wong mukmin Nereka ne kene wong sing ora mukmin ya wallahul alaihim iku e ne kene sing ora mukmin tegas keras dadi tembung rendahake suwiwi iki tembung majas iki nerangake welas asih kasih sayang Tahu, Tawa yota tawadhu adab asor <tuh> ah kok welas asih kasih sayang. Pitine pitine duwe anak ngono kae lho. Ana kudu dicicil ya. Nang wayah hutan mojo ngaop no pojok. Swiwi ne dicendhekno ngisor ngasek papat lemah. Anake itu mlebu mencero banget. Iku nuduhno nek pitik kuwi duwe kasih sayang ning gone anake. kasih sayange pitik ya ngono kuwi kuwi otomatis marai sapa ya ora ana pokoke wiwine dicendhekna ngisor mepet mung ora gudin ora anake demble buris yes. wanget ha eh, dikemuli dikemuli mula ne hafdhul janah kuwi song maknane kasih sayang utawa adab asor ta adab ashor tawadhu iki babe ngomong sing bagus karo talakul waji ya ajare wajah ku nyenengno wong lha iki ya nyenengno wong iki auldul janah ajare wajah murah senyum nyenengno wong bahasa satu wajhil mar ih khairun minal qira ono makola ajaring wajai wong iku luweh apik tinimbang nyogati kira aku nguri jamuan jamuan yang kone tamu mm. fakaifa biman yakaril kira wa huwa yadhaku dong piye wong sing gelem nyogati awas sogatan dengan wajah tersenyum yadhaku supaya wajahnya tersenyum. Tinggi ini, nek baneng kuen dua ini tamu, nyokati tamu kuan kan ape, ape nyokati tamu. Neng wajah sing ajar, neng gone tamu, iku luwe ape tini bang nyokati. Ape tinggal ngaweh suguhan tamu ra disuguhi ngono ra era ning sambutane nyenengno wajah senyum neng mangga, manggakno minarakno ya walus kuwi apik tinimbang mbok sogati enak-enak ning kue merengut <tuh> omongane kasar ora alus wis nggih pangan tekno oh. <laughs> wah sare ra karuan ora oh. pisan oh Nguno, tapi kan nyogati ha ngene ku karoan sing mau gak nyogati tapi omongane oh, walus manggakno murah senyum iku jeleh apik timbang nyogati kadang disogati ngono ayo nyogati kok wah sare sedian mangan ngono. Ngono. Ora. Tapi ora sugati tapi senyum. Ora apa-apa. Panenggrepeng sithik-sithik ngono Tamu ora disugati. Ngono Ngu jek ngono menawa Ngu aten parane apa wong. Iki e isa so. goleki alasan. Iki luwih apik. Dadi bahasa satu wazil mar i minal kiro. Jadi ajaring wajah ikulwe apik tinimbang menjamu, menjamu tamu. Wakola ta'ala landawuh sopa gusti Allah ta'ala. Walau kun tafadzun ghalidhal qalbi lau faddu min hawlik alimran walau kunta lamun ana sapa Muhammad iku walidul qalbi assalamualaikum warahmatullahi